dan sumpah HP banget ya mau. Iya. Akhirnya kita camping. Kita nak ratau piknik. Sumpah gone apik banget. Ini baik. Aduh. Yo wes ngaleh. Ayo Feb.
Beleni. Ayo tau justru semua. Ayo tau ini, masa gak jauh melu. Mau, aku ini pobia kamera. Aku tak main gimana. Di upload Feb, konco-konco ben ngerti nek kene lagi camping. Wah, aku ora duwe paket tadi mbok yo hotspotku dikakno. Ya, nggo HP-ku gelo. Yo. Tak uratne yo. Iki mobil model terbaru. Yo, dek bener baru wae aku to yo. Yo, kalah gunmu karo gonku. Wekmu bergetar karo berdering to ae. Mamang wae. Wewi ngopo? Entramu SMS-an koyo duwe pacar wae. Ora yo. Lah kowe duwe pacar aku ora? Ora. Duwe. Ora kok. Tapi sapa? Sapa? Iki guru ya, iki bu guru. Lho nek kono memang ana putah-putah yo. Didi sing iki. Nek kono nek mburi wet gedhe. Nek mburi wet gedhe kono kato tenan, aku ora ngapusi. Eleh nek ngapusi piake. Nek kono kae. Ning endi? Ning endi? Lho ning endi kae? Aku ora ngapusi. Nyoba cek tili. Masak awan-awan kok ngene kok enek mung. Jajal. Ayo tilik. Masak wong loro. Oke, kowe kene. Lah aku wedi, Dak. Wong lanang kok jirehan. Gak apa-apa aku. Isan gua aku. Ayo ayo iki. Lho hati-hati. Awan-awan enek medhi. Masak awan-awan kok ngene kok enek medhi, medhi apa? Enek yo Ki, biyen kancaku pernah diroi rek. Ning endi? Yo ning endi kono? Ning awan. Apa tau sing ilang ya apa? Telepon nang SMS kena. Ah, kena stan kok.